Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Ibnu Bayati nomor absen kalih dasa saking kelas 11 MIPA 6 SMA Negeri Tunggal Semarang. Kula badhe nembang serat Wedhatama pupuh kinanthi padha setunggal. Mongko kanthi ning tumuwuh salame mung awas eling eling lukitaning alam dadi wirya ning dumadi supadine ing sang saya yeku pangreksaning